kunci Amerika? Ora mudeng. Lah, telek pite apa? Lencung. Telek kebo? Wedhus iki telek to. Telek wedhus. Sindir. Nek telek kok apa lambemu? Ya kok nyapa kok ngomong iki. Nah iya. Menteri. Terus enek sing. Enek sing mlaku barang omahe cedhak. Nyapa kok mlaku? Lho. Lha iki lho. Logikane pyayi iki wis paham. Kuwi mergo ndek sikil. Lek ndek sikil Mesti ya iso mlaku rene. sing dilungguhi tamu ki apa kae? Kursi. Sikile piro? Papat. Ora mlaku. Sesuk lek petuk mesti ditaine. Oh, sorono kuwi. Dagelan ini kudu siap. Dagelan itu apapun bentuknya. Makanya persiapan pelawai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah, barakallah. Mas Dalang, Nggih. alhamdulillah saged pinanggih panjenengan senadosa dangu mboten makempal. Dangu mboten pinanggih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Mbah Lurah Yoyok nggih. Mbah Lurah Yoyok. Mbah Lurah Yoyok Desa Popoh anggenipun ngawontenaken bersih desa. Bersih desa. Niat lan kajatipun kasengkuyung warga ageng wonten ing Popoh. Insyaallah sedaya ingkang jinangkung ingkang dipun jangkah. Nggih. Gusti Allah paring ridho lan hidayah sedaya pinanggih barokah. Amin. Nggih. Mbak nuwun Mas. Nggih. Kula lagi bengi niki. Pripun? Menggeh-menggeh, Pak. Lah napa? Leh dandan 2 kilo mriku. Aduh ramum. Nika kantor desane tebih mriku. Ah niki lak gen dandan niki. Nggih. Lah gandeng niki nggih teng Margi Ageng. Oh, nggih. Mila nggih anggenipun nata kanca-kanca kaneman gen parkir. Nggih. Nika lagi tebih, Pak. Wo. Nggih. Mula nggih saado-adohe papan panggonan ning digawe cedhek leh nandur silaturahmi. Nggih, nggih. Adoh dalane ra apa-apa ning cedhek leh seduluran. Cedhek atine. Nggih, mula panitia sedayanipun leh grapyak semanak blobo. Blobo. Sak sok. Pripun jenengan rawuh wonten ing desa apa? Nggih, alhamdulillah dereng entuk napa-napa. Lah masih kopi juga. Lah wong nggih king rika terus bablas ngriki kok iso. Iya, iya. Malah salaman kali ibu-ibu suwen nang ora umume. Berapa pun? Lho, pripun to ora enek lho sak donya? Salaman sakmene ambune remason tok kan. Ora ibu-ibu kene apa enek kok iso. Ning pangapunten Mas. Menika kebaing barokah lan berkah. Piyayi-piyayi wonten ing Popoh. Anggenipun maosaken syukur wonten ing tirakatan dalu menika mugi-mugi cinatet ngamal jariyahipun insyaallah swarga papan panggonane sedayanipun. Amin. Menika Mas Lidik nggih dawuh bersih desa ugi ambarengi nggih menika HUT RI yang ke-79. Lah mula niki sing kedah dipun getelaken Gus. Nggih. Mula ngen awake dhewe menjadi regenerasi pemuda bangsa yang hebat, generasi-generasi pahlawan yang tanpa tanda jasa. Mula dalu niki awake dhewe mengeti HUT RI yang ke-79. Niki mula matur nuwun. Sing ngomong kula kali jenengan mawon, Mas. Lah niki kok mboten ngomong blas niki tak ngomong. Niki mungkin nek omong kula mbayari genep. Malah omongi sithik ning bayari separuh ngoten. Oh, ngoten. Nggih, mula nggih alhamdulillah. Ning yo napa pun tindak mriki nggih kan ngomong to. Loh, lah pripun to? Jane nggih niki ajeng kula jak ngomong ning dereng mood. Oh, dereng mood. Dalam pemikirannya belum mood. Ngemut napa? Mood niku belum fokus, Pak. Fokus. Nggih, belum fokus. Mula nggih janipun mood.
Mboten kok mut. Ha niki megene Pak. Lho pripun? Lah wonten ngriku pinggiratan kula omongi yo, aja nyabrang sak-sake. Oh. Lah kaya ten wong numpak sepeda motor nyabrang bianter niki lho. Wih, Akhire ra diajeni cah enom to ya. nggih. Ora dilokke, goblok tuwek nyabrang ra iso. Bayo. Iki teng ngarep niku lho. Malah ra kajen. Niki lho kok terus ora trimo padul kula to. Pripun? Kula dilokne cah enom. Hmm. Goblok tuweke nyabrang ra iso. Nyabrang ra iso. Akhire tak lokne genti. Nggih. Sing goblok kuwe lho. Piye? Cah enom nabrak wong tuwek ndak mbok rem nyapu aku ya. Bablas lah ya penak to ngono. Mula nggih matur Pak, nuwun. matur suwun. Pak Yoyok menika anggenipun lenggah 3 periode. 3 periode menika alhamdulillah gumun setahun jebleng serendeng. Ayo. Ternyata ana sing garwane sinden dadi lurah. Apa iya ta? Pak Yoyok. Dudu aku lak Yoyoke Mbak Duwi ya dudu. Itu Pak Yoyo iki. Oh alah tak kira lek lurah kene. Tak kira lek metu kok kono dadi lurah kene ngono lho. Kan lurah Blambangan kae. Oh alah. Itu meneh. Pangapunten. Nggih. Niki acarane lak HUT to, Pak. Nggih. Dadi niki ben ngerti nek kula kalih panjenengan dalam berkomunikasi saged connect. Nggih. Saged Saged nyambung. Bawa. Kalau kluthuk tuh belum paham, Pak. Oh, ngoten. Soalipun tuwek niki nggon kecerdasan secara pemikiran intelijensinya beda. Upama tembunge Jawa tuas brabas kakean Ampas ya. lah niki lho. Oh. Nek panjenengan lak batok bolu isi madu. Nggih. Nek niki batok Tak bolu jol isi telek. Aduh. Aduh rasa mikir. Jadi sampai lak ngerti ini ada 2 acara. Ya. Pak Yoyok dan perangkatnya ini menggelar wayang kulit dengan 2 tujuan. Betul. 1 tasyakuran bersih desa, yang kedua memperingati HUT RI yang ke-79. Nah, sampean harus paham. Paham aku. Kalau bersih desa jelas ngilangi Soekerto. Kuwi biasane ngono kuwi. Nah, kalau HUT itu apa? Kuwi tulisan. Nggih, HUT itu tulisan. Ayo. Tulisannya gimana? HUT. Maksudnya kalau bacaannya itu loh. Hut. Nggih ta? Domi bocah niki. Angel nggih. HUT kuwi apa? Singkatane kopokne jan iki. Singkatane. HUT. Nek diwaca Hut. maksudnya perpanjangannya iki lho. Kepanjangannya per huruf iku lho. Maksudnya HUT itu hari ulang tahun. Berarti saya mengucapkan mudah-mudahan hari semakin panjang umur, mudah-mudahan akeh rezekine, muga-muga didohne bilahine cedake rezekine. Sik. Ini yang Mas, bisa tapi- Pripun sak dol kritik lek ngeten iki? Iki kok bleset to iki? Lah nggih. Penemune kok bleset. Nggih, kok- Penjelaskan HUT itu apa coba? Hari ulang tahun. Lah to Mas Adit, kula mung ndongakne muga-muga hari penggeder menika jadi Udu hari iki. Iki hari penggender. Hari Hari ulang dino, tahun. dino. Oke, berarti hari wong popoh kene tak dongakne muga-muga hari panjang umur akeh rezekine. Kok hari piye to? Sing ulang tahun hari ya. Lah iya, HUT itu hari ulang tahun. Lah iya berarti hari ulang tahun. Loh. Hari sapa iki lho? Hari cah popoh kene lho. Masya Allah. Piye? Angel iki. Hari iki tembunge iki lho Mas. HUT hari ulang tahun. Lah iya berarti sing ulang tahun hari. Kok ngengkel to? Sing engkeli kowe kuwi lho. Sing tak tekoni kowe. Pak Yoyo ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Yoyo, Saiki lek Mas Adit ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Mas Adit, Lek Jogritik ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Jogliti. Kowe mau ngomong piye? Hari ulang tahun, berarti sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Napa ngengkel sampean? Lah ya bener lho. Berarti kan hari cah popoh. Aku nduk apa salah ndongakne hari? Kalah dhewe piye iki? Ayo. Iki wong pinter dadi goblok ya bener bener. dadi goblok. Maksudnya hari kuwi papan panggonane. Endi omahe? Kok jomahe piye to iki? Ya apa yo dhewe omah lho hari iki. Papan panggonane iki tegese pas hari ini. Napa hari? Memperingati hari ulang tahun. Lah iya ulang tahun hari. Sampean iki kok dijak omong kok repot banget to. Hari. Hari kuwi tembunge dina. Oh, dulure. Ini dinosaurus. Nggih ngomong, mripat go nyawang, irung nggih ngambu, kuping nggih ngrungokke, tangan go nyekel, sikil go mlaku, ati go ngrasake. Lah iki. Iki apa iki kok? Nyandak kok saka kono iki.
Lah kemarin cilik ngono. Gitu. Ngeten iki kula planggih isin kali Pak Yoyo to. Lah nggih to. Wong kula kali niki sedulur lho. Kok Dulur, nggon Pak. ngomong wae ora iso nyandak. Lah ngoten. Nggih. Pak Yoyo. Ora kok nyandak Pak, ki nun sewu Pak Adit nggih. Nggih, pripun? Mbak Lurah Yoyo, Nggih. Sundalu Mbak Lurah Yoyo. Sing di Pokoknya ning kono lah pokoknya. Kami itu jangan sok tahu dan jangan sok akrab. Nek ora ngerti ya kondo ora ngerti, yen ora pirsa ya kondo ora pirsa. Wis pokoke sing lenggah ning bali desa kae. Nah berarti sampean serawunge kurang. Aku lho ahli digital, ahli IT. Mbah Lurah Yoyo sudah lenggah 3 periode itu ahli medsos. Lo karo aku kanca Facebook, kanca IG, kanca TikTok. berteman. Berteman. Iki Teman wong kuwi mbiyen bakul kacang sing tuku ya Pak Yoyo. Lho ora kok perkara bakul kacang iki to, Gus. Nggih. Paling tidak keakraban itu tidak Di. membut. Nek? Di. Di. Kanca cedhek, kanca medsos. Pak Yoyo. Lho jelas paham dong. Heh. Pak Yoyo itu bukan, itu Pak Yoyo B. Oh. Kalau Pak Yoyo A, Pak Lurah, itu beliaunya itu. Pangapunten Pak Yoyo, kula aturi jumeneng sekedap mon. Oh iya. Aduh, Pak ya. Kok ya ora roh lho. Loh, lah beliaunya nek jumeneng ya jelas itu kok iso. Pak Yoyo. Pak Yoyo itu Terima lenggah kasih, sudah Pak. 3 periode. Ya aku nyambut kira tek rada iso. Fokus. Fokus. Kenapa, Bos? Kenapa? Dikarenakan apa? Karena ini momentum yang membahagiakan. Yang membahagiakan. Mas Dalang wae semangat ngasto nggon pewayangan. Wah, semangat. Yogane ya semangat anggone nderekke ngiringi Mas David. Saking semangate iki sore ngantek bengi lho, perang terus. Nah, terus Mas apa? Mas apa? Mas Adit. Rasa dijangkepi kok. Tenanan kowe. Lambemu mau Mas David. Kesemangatan dalam NKRI, persatuan dan kesatuan ini Nggih. sudah terbukti bahwa Mbah Lurah Yoyo mengemban amanah 3 periode. 3 periode. Ini menandakan bahwa kepemimpinan beliau itu sangat-sangat diacungi jempol untuk masyarakat Popo. Ngono lho. Mula nggon iki Gak usah aku. ngapa, Mas? Iki bengi iki nun sewu Mas Adit. Nggih. Iki. Maratuaku ning rumah sakit. Lho. Maratuaku ning Wardi Waluyo. Masya Allah, lah kok orang mbok watake asin pisan. Lambemu. Lah ngopo to, yo utangane kok dadak wopeng. Nyapa lara apa ki lho kok iso dadak lara-lara wae. Manfaatkanlah masa sehatnya sebelum masa sakitnya datang. Lan aku bengi iki rada semangat. Loh, lah ngopo? Wiki kudune sing ning omah ya ben ning omah, omah. sing ning kene fokus ning kene. Maratuaku ning rumah sakit. Loh, lara apa? Gak lara. Loh. Lah ning rumah sakit lho. Buka kantin ning kono. Oh, kalimate digawe nelongso. Lah iki Ora. mikirku ya lara cangkemmu. Ngono lek muni kok leh melas iki lho. Lek melasmen lho kaya Oh, Iki Kandang hubungane karo bojoku. loh bojomu saiki kepiye? Jajal omongo. Bojomu arep mbok apakne. Wis rasa nangis to. Sing Aja adol welas ning gone Mbah Lurah Yoyo, aja adol welas ning gone masyarakat Popo. Ini malam itu momentum yang bahagia. yang bahagia. ya tapi ya aku iki jenenge dagelan iki ya kalau kita itu bisa menghibur masyarakat. Terus? Tapi kadang-kadang masyarakat tidak tahu apa yang menjadi kehidupan kita pribadi. Lho kok. Oh ya wis dhisik. Dadak ngebel barang. Karek liwate dadak ngebel. Maratuaku. Ya paham deh. Paham. Orang tuane kok ya sehat. Bojomu dina iki kenapa? Lara, Mas. Sakit cepat diajak ke dokter. Iki larane stadium 4. Loh, Masya Allah, apa apa kene? wi? Anu diabetes po? Duduk. Darah tinggi, Enggak. darah kotor. Duduk. Kena darah muda po? Dan dasmu. Lah kok nganti stadium 4 itu loh? Udun. Astagfirullah. Ya Penyakit ampun. tudun nek nganti stadium 4 lho. Mbok sampean ki niru wong Jawa, Iki- obate obat Jawa, templeki bawang dibakar mari kok. Ndek iki malah templeki bawang entek rong gelang sing wis gak mari-mari. Iki bojoku lara nemen iki. Loh, lah terus yang gawat kok? Udun iki stadium 4 tadi pun gede Pak niki, Pak. Lah ngono mau ora mbok priksake Lah ya mau Abdul. sore mau langsung tak priksakne mergo aku ora roh mesane sambate meh 3 dina iki sambat terus iki marepe budal ning popo iki mlane rada bengi to. Iki aku iki mriksakne bojoku iki mau. Ngeten iki lho Mas. Oh. Jane nggih pun kula kandhani. Nggih.
perhatikan keluarga lebih utama Iya. daripada kamu memikirkan pekerjaan. Wis, mau. Keluargamu mbok openi. Wis. Bojoku tak open mau tak goleng dokter mau. Alhamdulillah. Wis ketemu ya? Ketemu. Sudah berobat. Wis, Ketemu doktere. ketemu. Jare lara apa? Dokternya sehat. Loh, Piye to? piye ta ki? Lah iya. Wis jak berobat. Wis. Ketemu doktere. Ketemu dokter. Lah begitu ketemu karo bojomu doktere jare lara apa? Dokternya sehat. Hmm. Sing lara iki bojoku. Loh iya ngerti Lah aku iya. ngerti. Bojomu lak lara to. Lara iki kopokne jane iki. Lah nggih lak pun digawa teng dokter. Lah nggih, Pon, Pak. dokter. Wis ketemu. Wis, Karo doktere. wis ketemu. Lah iya maksudku ki begitu ketemu doktere jarene lara apa? Dokternya sehat kok ngengkel iki. Oh sing lara bojoku kok tekok dokter lara apa iki kucluk jane iki. Iya ta kok Lah malah iya. salah persepsi Angel kan. ya. Ora nyambung ya. Bojomu mbok gawa ning Lah dokter. golek dokter. Ketemu doktere. Ketemu. Lah maksudnya ki jarene doktere lara apa? Dokternya sehat kok ngengkel kowe iki. Kok dokter lara apa iki piye jane iki? Sing lara bojoku. Doktere ku lho ngomong apa ae? Oke, meh telung bengi karo bojoku. Jangan lho. Peh, kowe iki jan ngisi-ngisini iki nderekke dalang Apa fenomenal. lho sing dibayar ya isine iki kok. Yo paling ora ki ngono kuwi diperhatikan. Sudah Mas Adit. Nggih. Alhamdulillah wis rada mari. Alhamdulillah. Wis rada mari. Pon kula jare karo dokter duwe salep. Diolesi. Olesi engko lek diolesi salep engko bar kuwi mlipate plototen ben metu. Akhire kom omah bojoku tak urepne, udune tak oles-olesi salep, bar kuwi tak lumahne tak plotot matane. Saiki sehat kira-kira wis. Layakno kowe enteng nyambut gawe. Saiki PC matane stok. Lho Lho, wis ora lho. PC iki lho. Lho jare doktere kon plotot matane tak plotot kok bisa. Masya Allah, kepala rumah tangga kok iso ora mudeng iki lho. Iki ibu-ibuke paham kok iso. Maksudnya arahan dokter itu secara medis dioles-olesi nggon bokong. Lah ya wis to, doktere ngomong ngono, oles-olesana udune Mas Jo nggih, bar kuwi plototen matane ben metu. Wis tak plotot to matane. Terus Ya wis sing wong PC bojoku. Kene wabuh, ngene kene bocah Ora mudeng karo penjelasane dokter. ketok yen bocah ora berpendidikan dan Oke. tidak berpengalaman. Sing diarani moto kuwi ora kok moto nggon mriki ki mboten. Lah ndi? Motone udun kuwi nek wis mbok plotot motone metu udune kempes. Udun di motor. Ya mesti ana. Ngono ning Selopuro gak enek bakul kacamata udun. Lah. Iso Lara lho, Jo. aku wis siji. Lara kowe lho. Tak bales gendi kok. Balas matamu gak akik lho kowe. Mangsane orang itu sekarang itu harus cerdas. Cerdas, Kak. Harus melihat Wis, internal. akhire digawakne obat Nah, loro, heeh. digawakne pil karo kapsul. Kon ngombe sedina ping 3. Pas resep dokter. Iya no, isuk loro, awan loro, soro rore, iki kon ngombe. Wis diombe. Kok kayak gak penak ya Pak ya? Kok gak penak. Wis akan balik Mas. Piye piye piye. Cak? Jenengan iki mesti ra ngrungokne lho. Piye, Jan piye? iki mare kesore kakean perang ngene iki lho. Dadi Piye piye piye. digawane resep dokter pil kalih kapsul. Ah, loro. Sedina kon ngombe ping 3, Nggih. isuk loro, awan loro, soro rore, ngono lho. Arek kaya aso lole ngono ta. Iki mbleset contongmu mbleset. Digawani pil jumlahnya 2. Loro. Tulisannya 3 kali. 3 kali sehari. Ngombene ping 3. Ping 3, isuk loro, awan loro, soro rore. Iki gagal. Isuk loro, awan loro, soro rore. sore loro. Soro rore. So Soro re loro. Soro rore. sore loro. Oh, tampukne diacok dasmu. Ora ngerti kok iso mangsane Pripun? Sore loro. Aso lole. Sampeyan iki ya enek ae. Popo. paling tidak Mbah Lurah. Mbah Lurah. Yoyo. Menika Mbah Lurah Yoyo yang bisa dinamakan Mbah Lurah yang bijaksana. Betul. Sudah beberapa kali bersih desa, beberapa tahun bersih desa orang nanggap wayang dan alhamdulillah di tahun 2024 ini kersa nanggap wayang. Wayang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah iki iso nyenengi warga masyarakat gembira insyaallah kabeh bisa selamat yaumul kiamah. Amin. Ki sinden-sinden kaya ora yakin karo omonganmu. Meng gara-gara sororore iki lho. Modele ngenyek lho. Ngenyek kowe.
Mbok aja nyawang. Wis jenenge Kowe iki aja nyawang. Pripun? Kowe lek ngenyek aku iki padha karo ngenyek ibuku. Kok iso iki lho? Bu nggih. Iki kok ora iso mulih. nyapa, Mas? Kabeh do mulih, ibu ki ora oleh mulih. Sebabe Langsung malen klengkeng. padune rambut tes. Iki apik. Pripun? Sing delok apik ya. Nggih, nggih. Piye? Sing ning gone ngarep tengah gapura kae. Gapura tulisan popoh kae. Apa kok kene malah kaya arep foto KTP gitu. Baca. Oh, niki anu Mas. Pripun? Niki yang dibahas tidak secara konteksnya pagelaran mboten no. Loh, enggak Niki, mutu. Nek kula niku eman-eman. Mas. Apa yang diinginkan masyarakat Popo itu bukan Hiburan, Mas. Nah, Sing dipikir kene hiburan. lah kok sampean guyon? Loh, sing dibayar guyon iki ya, Mas. Guyon ya guyon tapi paling tidak mengena dengan tema apa yang menjadi Bersih desa, Mas. Nah, ini Bersih desa karo hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. 17 Agustus itu. Hari kemerdekaan Republik Indonesia. Apalagi di tahun 2024 ini adalah hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. 21 April, RA Kartini, 10 November, pahlawan, 2 Mei, kebangkitan nasional. 9 Juni malam Jumat Pon. Geblake pakmu gitu. Lah kowe tak kon ngeling-eling ngono. Seperti pakmu ya. Ya bener. Dadi Pak, itu leres. pahlawan. Pahlawan. Pahlawan itu dari arti dua suku kata. Pahla kalih wan. Pahla itu adalah pahala. Wan itu pelaku. Jadi pelaku yang tidak mempunyai tendensi sing ora duwe pamrih apa-apa itu bisa dinamakan pahlawan. Mulane iso dali pahlawan biyen ki berjuang ora duwe keinginan apa-apa, orang duwe tendensi apa-apa, orang duwe pamrih apa-apa. Sing penting Indonesia ini merdeka. Alhamdulillah. Itu bisa dinamakan pahlawan. Dan diteruskan oleh guru itu pahlawan tanpa tanda jasa. Oh, Dan diteruskan bener, oleh bener. TKI pahlawan Devisa Negara. Wartawan. Wartawan niku warta iki warta. Hmm. Wan iki pelaku. Dadi wong sing golek berita itu bisa dinamakan wartawan. Wow. Kalau Jutawan tuh juta karo wan. Juta ki duit nominal. Wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duit iki bisa dinamakan jutawan. Dermawan. Derma ki darma ki sedekah. Wan tuh pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah iku dermawan. Budayawan. Budaya itu budayawan tuh pelaku. Dadi kabeh sing seneng budaya itu bisa dinamakan budayawan. Bakwan. Oh, ayo. Padha wane gitu, Mas. Padha wane kok. Bakwan. Bakwan, bak ki wong wedok, wan ki pelaku. Dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Lah nek wong lanang Pentol bakso. Jadi kan nanti pentol bakso karo cilok. maksudane Cilok. mula 79, Pak. 79. 79 itu dalam artikulasi yang sangat hebat. Nggih. Tujuh menika tujuan masyarakat Popoh insya Allah akan memprioritaskan kesuksesan dan kemakmuran demi prioritas masyarakat sedayanipun. Nggih. Sem itu tujuh sem. semboyannya maju terus pantang mundur. Nggih. Mula mriki insya Allah ke depan akan semakin maju tidak akan semakin mundur. Ojo. Kita desa kene bali desa iki ra arep maju iki. Loh, lah kepiye to? Lek ngantek maju ki dalan ki ciut iki ta iki. Maksudnya maju itu kepemimpinannya, Oh, lapis hijau. infrastruktur ke pemerintahannya, ngono lho. Bangun maju ron. Wah, cetek pikiranmu cetek. Iki to, Mas. Nggih. Bil. Sembi. Bi. B itu adalah bimbingan. Bimbingan Sorry. pejabat ke rakyat, bimbingan rakyat kepada masyarakat. Nah. Ini yang bisa menjadi tongkat estafet untuk mencerdaskan masyarakat yang hebat. Betul. Ini, Nggih. Pak. Lan. Landasan akhlakul karimah, kolbiyah dan jasadiah. Nggih. Insya Allah sedaya ila yaumul qiyamah. Amin. Ini loh, Pak. Pak. Loh, nek kula bahasane secara Nggih. EQ, SQ, AQ itu ada. Nggih, Itu lho. masuk. Nggih to, Pak. Cak kluduk. Ora mudeng, wong niki ora sekolah menengah kok. Waduh. Aku tahun tengah kejurut minggir reh. Masnya nek perguruan tinggi. Kedure sampun bledek deh iki. Masalah sing dipikir mboten kaya kula panjenengan. Itu lho. Kecerdasannya kurang, Pak. Nggih. Soalipun menapa? Yang Napa? dipikir itu tidak kaya kula panjenengan Nggih. babakan ilmu mboten. Nggih. Tapi Apa sing niku? dipikir nu kotoran tok, Pak. Bayo. Sing dipikir kotoran tok. Sirahe niku. Nggih diaturi kok. Panjenengan pirsa. Nggih. Lenggah wonten provinsi pundi? Kula Provinsi Jawa Timur. Ingkang sak mangke lenggah wonten ing provinsi Jawa Timur sinten? Rumiyin.
Ibu Khofifah. Elok menawi ingkang lenggahi wonten pranatan popoh Bapak sinten? Menika Bapak Yoyok. Alhamdulillah. Pirsa panjenengan? Pirsono. Pak Lurahno ngasta menapa? Kepala desa. Oh, sampean roh kepala desa. Loh, Kepala desa Tiongkok sapa jeneng? Samohung. Sopo iki Kita samu? mboten mudeng, Pak. Aduh, era mau Lho, lah mula kuwi kudu cermati ngono lho. Tiongkok. Pangapunten Bapak Presiden RI. Pak Jokowi. Alhamdulillah. Menawi panjenengan lenggah wonten pundi? Kula dusun Renceng. Renceng. Derek kecamatan, Kecamatan Selopuro. kabupaten, Kabupaten Blitar. Kabupaten Blitar kang lenggahi Pak Bupati sinten? Ibu Rini. Bu Rini cocok. Ngerti bupati. Terus, Bupatine Pakistan sapa? Bupatine Pakistan sapa? suruh. Ora paham. Pak. Sebab ingkang dipun pikirno kotoran. Kotoran. Aduh, era bang. Loh, mulane nek aku karo Mas Adit iso konek. Mergo sing mbok pikir kotoran to. Ora iso no. Lho, ketene ora percaya tenan. Iya to. Telek pitik apa? Lencung, Nah, telek kebo, letong, telek wedhus. serintil. Lho kok apal nek telek kowe? Tak tekoki kelasé bupati Iya. lurah Ora apal. hafal lho. Kok mek telek lho, sisa ping 3 lho, langsung sigap tanggap. Ya kok. cepet aku. Lho lah iya to. Lah iya. Nun sewu. Lah iya. RT-ne Hongkong sapa? Lah roh kok. Nah, juru kunci Amerika. Ora mudeng. Lah, telek pitik apa? Lencung, Telek kebo, kok dikit letong, telek wedhus. serintil. Nek telek kok apa lambemu? Lah iya, kok nyapa kok ngomong ini ya? Nah iya. Menteri Kehutanan Inggris. Loh, menteri Kehutanan Inggris. ngendi? Menteri Kehutanan Inggris. Sapa nek ro? Tarsan. Kok iso Tarsan? Iso Tarsan yo gak mudeng to. Duta Anak Malaysia. Duta anak Indonesia roh gak seto. Duta Anak Malaysia. Ora ngerti lho. Berarti cetek kowe. Sapa? Upin Ipin. Kok iso pinipin? Nek Indonesia kula ngertos, Pak. Menteri Teknologi Amerika. Ora ngerti, Ora Pak. mudeng kowe. Sapa? MacGyver. Wah, iki yo bleset iki. Ngawur iki. Tekok ya jangel-angel. Lah ki. Awe. Wah, Mas Adi. Piye, Mas? Izin ya, Bos ya. Nggih, monggo. Kita ngetes aku kowe. Wah. Ngetes aku kowe. Aku izin mbok tes iki. Iki sururure ya. Lho Mas Adit kok. Terus Mas Adi nggih. Pripun? Tapi kowe. Ya. Iki apa? Kuwi. Lampu. Apa kuwi? Lampu. Nyamuk kok murup. Wah, Loh karena teknologi sekarang sudah pesat itu perpaduan di antara plus dengan min. Maksudmu apa? Akhirnya terus menyalakan sebuah energi listrik. Kuwi apa? Lampu. Nyamuk kok murup. Mergo ana listrike. Enek, Listrike enek setrume. nek setrume. Mesti saged murup. Iki apa iki? Mik. Enek setrume ora? Ana. Kok ora murup? lah iya. Ah iya. Iki enek setrume. Ora murup lho. Lampu. Nyapa kok padang? Loh, mergo enek setrume. Salah. Loh, lah nyapa? Mergo matamu melek. Besal meremo. Meremen. Nah, peteng kok. Peteng. Nah, peteng. Kuwi petenge culek matamu kuwi. Lah kuwi nek dindika nek merem ya mesti peteng Pertanyaan kok. sing simpel-simpel mawon, Mas. Oke, simpel. Aja kakean pertanyaan yang berat-berat, sing simpel wae. Ayo jajal. Iki sapa iki? Loh. Ayo penonton no kok iso. Nonton apa? Nonton wayang. Nyapa kok delok wayang? Ayo cari hiburan. Oh Mendi. Sing ngerti ya sapa kok iso. Ayo ana sing popoh, ana sing samben, ana sing kene, Mlingi. Selapura mlingi. Oke. Numpak apa? Bocah iki kaya dukcapil kok iso. Ya reno-reno to ana sing sepeda, Nah. ana sing mobilan. Nah, Nyapa kok sepedaan? duwe sepeda kok. Ya duwe sepeda. Terus enek sing Enek sing mlaku barang omahe cedhak. nyapa kok mlaku? Loh. Lha iki lho. Logikane Kyai wis paham. Kuwi mergo ndek sikil. Lek ndek sikil Mesti ya iso mlaku rene. sing dilungguhi tamu ki apa kae? Kursi, Sikile piro? papat. Ora mlaku. Lah iya. Debaten dhewe. Aku nek karo sororore Wangel sororore iki ora jaran. paham aku. Kae apa kae? Kae kursi, Mas. Sikile piro? Sekawan. Kok ora mlaku? Mergo benda mati Nek benda mati, tidak bisa jalan. kuwi lho sing wirawiri ning dalan ki apa? Weruh. Apa? Truk Benda mati apa hidup? mati. Kok banter mlayune? Goblok neh, bocah iki goblok neh. Sing goblok kuwe. Lho kuwi mergo banter ki diwenehi mesin. Lek nek mesine, Mesti banter. mesin jet kae nek mesine ora mlaku. Lah iya bener. Ayo ndang nyanyi. Timbangku sampean karo aku kisinan. Lah iya musuh wong iki ya. Sik, ayo.
Kuwi mergo gak iso mlayu. Mergo dipancal. sing dipancal apane? Mesine. Angger apa wae yen dipancal ki mesti meneng. Bojomu jajalku mulih pancal klek mlayu lapor polisi. Reset iki. Bojo lah. Sampeyan iki karo aku sedulur lho, Mas. Dulur ya dulur tapi Blangkon padha, klambi padha, jarik padha, bathuk ya kudu padha. padha tapi kan manuke beda. Ah! Lah iki kita rada gedhi. Lah wis kok cuma ping pindho. Terus kok nek soror re. Warisane. Mas Adit. Nggih, Cak Jom iki. Mula kebahagiaan ini mudah-mudahan selalu bertanam wonten ing marga masyarakat Popo, Mas. Nggih, nggih. Nggih, iki lho guyu. Nyapa, Mas? Angger aku ngene mesti guyu lho. Lah apa? Iki mesti langsung bayang teng langsung. Iki mesti bayangne. Dani yo. Dani yo ki soror re. Anek sing sepuh dhewe batine ora kok ngono, langsung. Iya. Wah, gentalung. Wah, coba aminar. Niki kersanipun barokah, Mas. Alhamdulillah, amin. Alhamdulillah, wis pokoke muga-muga sehat sedaya, Pak. Musisi kok yo dadak ndelok barang yo. Standby nyekel musik napa piye kok. Iki nyambi lho. Nyambi apa? Nyambi mboten jiki. Ya Mas Luruk. Oke. Siap. Ada. Kau boleh di sini saja. Ini siapa lah? Besok gagal kabeh. Bangsamu. Ngene iki aku malah lagi do banyol. Ngene iki kau ketok lima kadri entah ngene iki. Lah ngapa to yo ganti liyane to ngono. Entek Bangsane. Coba. Sesuk lek pedhok mesti ditaine. Oh, sorono kuwi. Dagelan ini kudu siap. Dagelan itu apapun bentuknya. Makanya persiapan pelawak itu jangan mengandalkan materi. Oke. Situasional. Oke. Sponsor. Wah, jan iki gilani kok. Ngene iki batine yoyok ro cah loro kuwi sing tak manajering. Ya. Udah tak manajering lho udah. Wah, aku ngejak iki paling seneng lho yo. Seneng sing iso mbok apusi aku tok. Aku mbok pira-pira bontok. Turi putih. Gantin. Gak. Ya mbok disir. Turi. Lah ya gone kuwi aku mau teko aku. Oh, aku disir. Ini non sewu Mas. Pangapunten Mas Adit. Pripun? Kesuksesan pentas itu terdukung dengan kesuksesan penonton. Tapi ngene iki aku ape Maganti disisik kok. Ngene iki malah aku ngetokne Maganti wis ora lucu. Yo golek liyane. Tak dodoi konsep TV. Pangapunten Mas. Nggih. Kula lak teng TV nggih pun suwe ta. Nggih. Konsep TV itu kalau kita membuat audiens tertawa itu bayar, Bro. Iki wae guyu tanpa dibayar tur ikhlas kok. Mangsamu ngene iki. Lah paling orang ini ki sampean paling tidak gantimu untuk mereka bahagia itu apa? Ngono lho. Keluarga kowe susah nyenengne wong iki. Bangsane kok iso. Ayo. Kembali. Mas. Monggo. Oke, selamat ulang tahun ya Hari. Hari ulang tahun. Ini cara komburino kayak minta Darsono lho. Ojo kuwi aja. Turi putih. Rame karo base flat. Turi putih ditandur ning kebon agung. Cemloro tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa. Iya. Loh. Wah, Jan, yuk terus kata-katanya dikeluarkan. Oke. Ayo. Ayo. Loh. Kembang nongo. Iya. Kembangan nongo. Ditang nongo tukel pinggir sumur. Ayo kabeh padha ndedonga. Tak dongane kabeh panjang umur. Tak dongane
Berles. Mik Berles. Lah, Berles kuwi ngawur rek. Lah muni. Jajalan muni. Ceken sik. Dolan to. Muni lho guys. Turi putih. Muni, iki delok tanggonku lho. Muni ta domong. Aing cengeng iso. Wong kene iki ngenteki kuwi kok iso mangsale kok iso kene. Ngono, ayo. Loh, lagi. Gak wis enek kuwi. Matur nuwun dumateng Balura. Matur suwun Mbah Lurah. Pakai lagunya ini loh guys. Mbah Lurah luruskan terarah. Insya Allah ngajak barokah. Dadi amanah dan Mbah Lurah dadi amanah. Matur nuwun sedaya perangkat. Tak dongakne kabeh munggah pangkat. Ojo lali seneng zakat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Salatullah salamullah ala Mas Adit jalange bagus tur ora medit. saben nata diirit-irit Rit. Iki piye iki? saben nata diirit-irit. Aku iki piye iki? Ayo gawe para dhewe guys coba. Engko bar main kabeh diwehi duit. Engko bar main diwehi duit. Dalang Mas Adit bawa sinden 10. 10 siro lu 4 mo 6 tuwa lu 9. 10 iki hitungan loro iki apik iki. Ora san demok-demok. Walah. Dalang Mas Adit bawa sinden 9. Sinden sanga tresna budaya Jawa. Sinden sing ngadeg kok ketok lemu. Sing pojok dhewe iki paling tuwa. Lemu tuwa. Ora sukon mleke ora padha ya almu. Lah iya to, kok iso uri piye ngeblek. Aduh, Bulurah. Lurah sapa? Kok iso bulurah sapa? Kan yo Bulurah sapa? gawan janen Pak Yoyo tak kira lurah kene bae lurah kono sing. Bojoku sapa? Pak Yoyo. Kok iso ngawur? Lah wong aku ki bojomu lho. Loh. Lali lho. Modele. Ya iki lho. Maksudmu piye? Bojoku to? Kok iso lali karo bojone? Berarti sing ngombe sorone ya iki. Ora lho Mas, gek sampean mau kok iso nyeritak-nyeritakne aku lek kudunen ning omah mau nyapa. Ngono lho. Aku kan yo isin mosok sinden bojone jok kluthuk kok udunen. Alah penyakit ra berkelas.
Aku ora ngira tiba sampean ki melu Mas Adit aku ora ngerti, Nduk. Ki lho, penyakit ini berkelas lho. Jantung koronel ngono dadi kelas. Pangkate dhuwur. Aku ora ngerti lek Ngomongne bojone udunan. Sabar. Arepe sabar piye lah wong bojo kaya ngono bendina ora tau mulih lho, Mas. Oh iya kurang ajar. Aja sih. Ora tau mulih, ora tau ngayari terus aku ki arepe mbok nggih piye? Ngawur kowe. Bojo ki paling ora bojo kuwi garwa. Garwa ki sigarane nyawa. Aja mbok sia-sia ndahne atine nelongso, Kene kok mbok jaluk ning gone maratuwa mbiyen, mbok tembung landasan tresna. Jur saiki mbok gawe lara, nek kowe ora tresna balekno ning gone wong tuwa. Kowe tak omongi aja omong sapa-sapa. Yen ora percaya titipno ning bali desa, Mas. Ndek tak dekek ning bali desa melati pek kami tuwa. Ora. Aku mbiyen mbok tembung apik-apik lho, Mas. Lah kok saiki malah sampean ora tau mulih. Piye karepmu piye? Ora tau ngindangi anake, ora tau ngindangi bojoku iki. Biyen nguyu ae. apa saiki ketok apa kebangetan. Kebangetan kok. Bojomu nganti kaya ngono lho. Biyen ketok kuru, saiki ketok lemu. Nek ora seneng pegaten. Ora iso tak pegat wong aku tuku rabi yo. Mangsane sabar ya Yu, sabar. Alah, Mas, Sabar, kebangetan bojoku. Wis ngono kuwi. Mas kuwi wis ngono kuwi. Karepku nek gak senengi tak kon nglungsurke aku. Aku pengen ngungsurne. Biyen sing tak share asline mboke. Lho, lah kok kena iki? Lah, Kok tukake daster kae apa? Aku gak gawe kuwi aku kok. Bangsane. Wes. Cepet, ngene iki rak ya menunjukkan jiwa harmonis pada keluarga. Harmonis. Mbok yo ngelingi mbiyen jaman sik pacaran kae lho, Mas. Aku tak pacaran ning ngisor jembatan Tanggul kene. Are ning Mbok rayu barang kae. Mbok rayu mbok ble-ble rambute. Tak blek ora perkara sayang tak delok gudike mari ngono aku. Mangsamu. Kok iso gudiken. Ayo jak maju. Gak sayang aku tetep ora nek wanita sing tak tresnani iku coba mung sliramu. Apa iya, Mas? Tapi yo sayangku sitok, Nduk. Apa? Kembangnya aja ungu to. Lah apa? Ungu itu adalah identik warna janda sayang. Sejuk diganti aja ungu ya, Nduk. Apa, Mas? Diwe telu kene dhuwur abang, kuning karo ijo. Lah tegese Ben koyo perapatan lho. Lampu merah wadake. Mas Adit ki leh nata sindene iki diseragami ben ketok endah. Ngono lho. Ora mbok. Aja kurang ajar lho, aja kurang ajar. Ngenang-ngene ora tak wae lumur lek mancing lho. Wis ngawur ya. Kaca mancing. Iki ki diaturi Mas Adit ki mergo karo kon ngilingne kopi lho. Iki jane sindel kok pura. Kayaan kowe, bangsamu. Kene lembang lho ning kesok. Wayahmu. Ragene, yu jajal yu. Dalah. Kelak yayaan karo jenengan. Dadi paling ora ki hormatilah harkat martabat wanita. Lagu lawas eling ra. Coba. Blebes. Eling ora. Coba. Ati kudu. Aku yo gumun karo sing gitar iki lho jane. Ngapa? Diketi urene rambuté lho kok yo nyapa. Dadak. Kuwi ngawur ae. Iki kok Bandung lho. Apa ya? Kuwi jenenge asine iki sahae tak kuring. Apa kuwi? Lah sebut tak tumelen jengking ya kuwi. Lebes coba, lebes. Blebes. Nggih. Saya eling Mbak Dwi nggih. Insyaallah nggih. Iya. Siji Mas, kopi loro. Kok apal? Coba jajal. Karo Mbak Dwi sih to. Iya Sing lagune. Coba katmu siji. Demo sak pira Mas? Pas jeleng. Dek sajake. Iki Dek sajake kok ana kedul Mas, kedul. Anu papat. Nah, papat. Gamelane melu papat. Nah, dek sajake kok ana perlu esuk kok nangekne tekku. lho. Nangekne aku. Nangekne aku. Lah ya aku tangi tekku ya tangi. Ora kok perkara kuwi kok iso. Standarnya apa? Standar Yo tiar papat gamelan. iki. Papat. Ya oke. Gek the best coba. Lawas-lawasan ya. Oke, kanca-kanca campur sari. Campur sari. Madularas. Matlah. Ya gini coba. Yuk, cus berpacu dalam melodi. Ana Mas Adi. Aku masih cinta padamu, my darling, I
Yu, sampe kok kene no, pas kene kok kene. Mas Lutu kok kono pas aku masih cinta padamu. Kasihku. Terus melayu ini. Kasihku. Oh, nah, slow motion. Oh, ngono. Dadi ben kita romantis. Iya no. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Sayangku. Melayu lala. Sayangku. Sayangku. Sayang Iya Mas Lutu. Kita iki wayahe ngendok ya, Jo. Lah ngapain kok iso? Jare slow motion romantis. Angger mlaku lah kok nggih tarangan. Ora kok perkara tarangan itu memancing agresifmu. Ben ra pasif dadi sing wedok agresif ngono lho. Ya aja ngene to. Lah piye? Aja mubeng ngene. Ah, piye? Ya maju mundur ngono lho. Oh iya. Dadi enggak oleh ngono. Oh iya. Maju mundur. Aku masih cinta padamu. Sayangku Mas Kludu. Sayangku Mas Kludu. Jawaban. Istriku Blukuduk. Kok iso blek. Lah iya kono lak njeluk apik to. Sayangku Mas Kludu. Terus kowe jawab. Istriku Blukuduk. ya model anaknya ya model kayak aerator. Sayangku Mas Kludu. Istriku Blukuduk. Sayangku. Maju mundur. Mas Kludu. Aku sisik gila to. Nyati. Aku kok gila to, Jo. Piye Wis ta nikmatono. Nikmatan apa lah kok nemen ning ngene. Awakmu ki arepe dikeceni teh tubruk. Ora lho piye maksudnya iki piye? Lah jalukane kae dhewe kok nyang. Jalukane piye mau jarene munyer enggak oleh, Nah. maju mundur lagi maju Salah. mundur enggak bener. Piye Mas Dipela ya? Lah ya piye jalukane sampean dhewe. Melayu langsung rangkul Weh. Gah, ndek tau dirangkul langsung keplekne aku. Sing Kayak ban pret. genap piye maksudnya? Lah gedhi sing wedok kok iso mangsamu. Sapa omong gedhi? Lah awake klu. Ngenyak. Ngenyak. Aku ki ora gedhi. Wis ngelone kowe. Piye to? Bojoku lho iki. Ndak Iki ora gedhi, Mas. apa? Beng-beng. Bembang ya padha ae ora gedhi mangsamu kok iso. Coba tunjukkan keharmonisanmu coba ya. Karo kono Karo bojone sing romantis. Aku ora tau, aku duduk wong romantis, Pak. Lah piye? Aku sapa enek? Ora iso, iki kudu romantis. Wong kono wis siap kok iso. Ngono ae. Wis to Mas tenang, Mas yo enek anu maratuaku barang ning kene to tenang. Ora masalah. Aman. Ora tau enek. Lah kae nang ngarepe bene tapi. Kita ini omah ladang ya. Wis to bene, Mas yo enek kae sing gawe klambi padhe ireng bene jarno. Wis to bene ngepene wis pokoke renek ngono Mas. Lah ketok ya. Atah dianggap ra enek. Jajali. Cedak tangane karo diambung tuh. Aku sik to. Nyosor. Karo nyanyi. Biar lho. Lho. Aku masih sayang padamu. Lah, kleru laras meneh. Coba. Magadi. Lah, wis. Ojo barbar. Kono diaturke. Nanu. Wes liyane. Ora rembolok. Diterke to tuh. Gua ada HP barang saya. Wancang. Ngawur ae. Kuwi ku ora ada HP. Kuwi karena orang yang sehat itu seperti itu mangsane. Mas Adit. Nika lak wonten kanca-kanca presiden. Nggih. Mbak Lurah Yoyo itu menginginkan antara 3L harus terpenuhi. Nggih. Jadi lakon, lagon, lucon niku kedah terpenuhi semuanya. Nggih, siap. Nggih. Kula nika gawan penjan lak kata. Nggih. Pun jenengan Nggih.
Monggo. Menika wonten pamundutan Mas Klitik Luduk Nggih. saking penggemar wayang kulit. Nah, ana sawerane 50.000. Nah, kanggo Mbak Sinden. Nah. Yo, Mbak Genduk Winda. Lagunya apa, Mas? Napa? Tembangipun Lagune apa? Edan Turun. Oh, Edan Turun. Ah. Oke, siap. Oh, Mbak Winda dari saged. Oh, Mbak Winda dereng siap. Yo, Mbak Genduk. Winda nyun pangapunten ya, Bos. Mbak Winda Edan Mbak Turun. Putri karo Anu Mbak isone Vita. Edan Turun Winda ra iso. Isone turunan wong Edan. Ya mbok ulak-walik iso aja. Yo, kanca-kanca spot Indonesia. Yo, Ada Vita. Madras. Ya, kene. Ya, Dok, kene jumeneng kene loro. Yo. Dua, ya kene. Dua langsung jumeneng. Oke. Yo, Cak TM Langsung tadi. langsung Edan Turun. Langsung Pak Reni. Oke. Oke, Bos. Hiburan rakyat ngenten iki kalian. Kok ngesar wis muni aku sing nyawer iki. Oke, Bos. Oke, Bos. Edan Turun wis pinanggeni dening Mbak Winda lan Nggih, Mbak Putri. nggih sak gatuk-gatukipun nggih, Mas. Nggih. Kon dene sedaya menika namung nglampahi amanah. Nggih, leres. Jejiban kula lan panjenengan sak gaduk-gadukipun mangke Nggih. dipun pinangkani menawi mboten kecakup jalanipun wonten ning Pathet Nyanga mangke. Nggih, siap. Nggih, Nah, siap, siap. Derek, mulai. Masih ada. Masih ada pesinden yang belum Nggih, tampil. nggih, siap. Yo, Ah, kanca-kanca menika- sepate ya, kene. Yo, kene, ya. Genduk Vita lan Mbak Novi. Yo, Siap. munggah ning pengawan. Semeneng. Yo, Pita. Vita Sari. Oh. Yo. Oke. Ada dua wanita. Ya, yang satu gemoy, Yang satu yang satu kurus. ya kayak stunting. Gak wangsane iki. Anu dengaran ra melu belung cah ya. Biasanya yang melu belung. Boten, kula nderek Mas Adit mawon. Oh ya wis ngono aman. Barong ini. iki. Nggih. Aman. Nggih. Lilani. Aman sak kejelasane berang aman. Sekali ngejak aku ini. Tegas iki jelas tanggap. Kaya kono Nggih. kan jelas. Nembang Nduk ya. Iki aku tak kepengin duet karo panjenenganmu, karo sapa Dik? Asmamu sapa Dik? Novi. Novi Nggih. noto ati ben kabeh sapa dodo Ya. ditresnani. Nggih. Kuwi itu adalah fitrah. Fitrah itu bersih dan suci. Wanita ini selalu menanamkan cinta yang suci. Saya lho Mas. Sampeyan gak ya ngerti. Iki jane turunan buta ngono kok Dik. Buyumu. Ojo omong apik kok iso jenenge Waduh, sapa? sik. Lah kok ada perlu. Nggih. Piye? Lah kok malah hiasanmu kembang boreh ngene iki. Iki Ayo mending iki. gak nemu lho Mas. Bojomu lah kembang. Lah iki malah janten barang kayak gini. Janten jagung barang kayak gini iki Mas. Asmamu sapa? Kok ngene-ngene iki mbok pamerne jas jus karo Marimas nopo kok iso? Boten, mbok sing halus to Mas. Aku seneng lek aku. Pripun? Aku nek karo sinden kok walus kaya kudu tajak nanggapan lho, kepenak. Omongan iki ning wong lanang ngajeni ngono kuwi. Ya kok langsung hai ya. Oh, Apa lho iki? ngerti hae iki anu kudu piye ya? Wis Oh, mulu-mulu. iki harapan ke depannya dari sinden sing kondang kalung. Iki keikhlasan beliau menjadi seniwati sing bisa diarani ya iki hai. Hai iki nganu Nggih tambel rumasane Mas. Jelas ya munyur-munyur lho. Asmane sapa? Tandon. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, dipun tepangaken nami kula Vita Mas Kliti. Vita. Nggih. Vita. Fit itu adalah kesehatan. Itu harus fit. Ah, Itu adalah amanah. Jadi kamu selagi bekerja di mana saja selalu beramanah untuk menjaga vitalitasmu untuk bekerja. sik. Menjaga apa? Vitalitas. Apa itu? fit kisah kata Kesehatan. vitamin. Vitamin. Lah ya bener Bendina sing- vitamin itu loh. Sing bombe vitamin. Nggih. Iki saka tembung astagfirullah. Balazim. Kok iso ya? Hai. Loh iso Mas. Makane kuwi terlalu handal soalnya. Kowe mesti nyawamu nggon kenong ketuk to kowe.
langsung gak jotos kan. Ya nyapa Mas Amu Apa mau? Kenong kedok. Duduk Mas. Apa ki? Kempel. Astagfirullahaladzim. Dok, nembang. Mas, lintang asmara Mas, coba Mas. Iya, coba. Mas Kluduk dengan itu. Dagelan rokokan kok iso. Sing rokok ya ben dalange kok iso. Kowe iki ra mudeng kowe. Piye? Bar hae terus udut. Yen aku kangen. Oh iya. Sampean koyoke cedek aku kok lali to. Sorry. Iya to, Mas? Aku nek kadung nyawang kenek pil suk loro awan loro. Kenek pil suk loro awan loro terus sororore. Ya ora. Apa sih Dane? Wong ayu tresnaku kinarya tambah susah jroning batinku sawangen ya janji Inggih. halus tamu bojo ngene iki malam pertama pengen ora Mas inggih ngesaken kados pundi suwi nek omah Kesaken napa Mas? Mari Mas. Lapa jasju. Lah tengah menika teh gandul. ora kenal itu nanane Kanteng to lho. napa ayo sampean gitu Wong bagus. Hop, kowe nek nyanyi arep melek ndelok kancane lho. Lah kowe wong bagus ae. Mas mendalami lho Mas sampean iki kok. Mendalami melek, nek merem iku glaya-glaya tiba mataku ora roh kowe. Ayo wong bagus ngene penak. Wong bagus. Melek. Ora tatak kowe mesti. Piye to Mas ra bener terus sama Debrono. Ora bener wong Ah, iki. mantep aku. Nah, Wong bagus. Antem. Kok aku sedhi sawang. Apa iki? Sajane sane ngomong ra ngene iki ya Mas, ora gumun ngono. Bojoku sing nemel ngatek dledek. kanca-kanca maju moksa. Aduh. Bah, Maju Pak Laras. Awakku iki kakek obatmu tenan jan gering Maju ning. moksa. Kosong madu moksa. Kowe arepe madu mongso. Karing leliput, Nggih. iki Mas Adit. Nggih. Wah. Cak Jo Klidik, Wonten Cak Jo Kluduk dawuh nggih. mayange iki, Mbok. Suka parisuka Wah, kena, iki. nanging aja ninggal lelakone wayangan. Kalau ingkang kula sampaikan wonten ing ngajeng Nggih. lakon lagon lucon niku Nggih. kedah kecakup. Nggih. Intinipun kalau piyayi niku leh dahar kekatan nggih mboten nyekecani wonten Madaran. Leres Ngombe kakean nggih plempoken. Nah, empoken. nggih ingkang baku sedaya menika sarwa cukup. Nggih. Insyaallah kalau sedaya menika cukup saged dipun nikmati sedayanipun. Nggih, laras-laras. Mliginipun kagem masyarakat Popoh sedayanipun Nggih. ingkang dipun lenggahi Bapak Lurah Yoyok ing samangke ngawontenaken nanggenipun ruwat desa Nggih. tasyakuran wontenipun hari ulang tahun RI yang ke-79. Insyaallah mugi-mugi sedaya pinanggihna rahayu wilujeng widodon ing sambikala kabagyan kamulyan katentreman Amin. ingkang manggihaken kula sedayanipun. Amin. Amin. Kupat lepet boten luas sedaya ndom selamat nggih Gus. Nggih, nggih, sami-sami. Sehat selalu Mas Adit. Nggih, Mas Sukses Dok. selalu. Nggih, nggih, Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing delok selamat, sing Amin. betul selamat, Amin. sing ilang Amin. selamat, Amin. senimane selamat, kabeh selamat, doke bilane cedak rezeki. Nggih, amin. Matur sembah nuwun. Klepon sak gulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Siap, nggih, sugeng tindak. Siap, matur nuwun. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapake kawangku sagung jajahan
angin sanget angikipi sang resikaneka putra kang hanjok saking wiyati sinigek ingkang genti cinarita dampyak inggih menika penemban saka Sukalima Danyang Durna ya Sang Kumbayana ingkang dipun kanthi dening Rekyan Patih Harya Sengkuni sakurawane lampahing para Sata Kurawa yen Cinandra pindhaning Surabata rubuh Panca warsa kang wis kawuri lelampahan Gatotkaca Palakrama Gatotkaca dhaup kelawan Dewi Pergiwa tatas kang kamantian wonten lelampahan Gatotkaca Winisuda jumeneng nata Nalendra ing Pringgondha